punika anda kusikan ngekasiwi dening wasnabi abdillah abdillah nangge punika pankasono dening Yahya kasiwi dening wasna Muhammad kasuning Daud ingkang wasna Daud kaputra dening Musa kakasih Musa iku kaputra dening Abdul Malik kaputra dening Joni karge mapaniku kasudene Abdul Mahdi Abdul Mahdi kakeninggi kasudene Hasan Musanna Hasan Musanna ikapan keputra deni Hasan Malik Hasan iku putra dening Abi Thalib mangkeran anu utawi purwaning ginupi cenebut ing carita ing nalika iku Syekh Abdul Qadir Jelanduk tambaning gairpun saking bibi sehingga para tabi'in mangka ngucap sewidi wasane ingkang kakasih Abul Fadl putrane salih nabi salih iku kasuning sami jalil ngandika Abul Fadl nyarita kakanisun ingkang ilmu lawan kang warna kang putra si Abdul Qadir Jailani duknongi saking rena ing dalam hijratun Nabi lan pitung dasar warasalayan satahun langkung enangge panggonanipun doir datang desa Jelan mapan ing panggonanipun boring desa Tobistan lawan winastana desa Jelan iku ingaranan kaelan
kaula sawane si Abdul Qadir iku mamitani wasta jelani sebabipun kang eyang ing kakasipun wasta jelani kene iku mulane kakasih jelani ulih bangsa sing kang eyang narita kakana si Abdul Qadir Jelan nalikane ngapro sasiro layan sanunggal duk sumalakang umur si Abdul Qadir Jelani musangang dasa warsa ngucap malih zawi mangkana ing pamose ana sungguh si Abdul Qadir Jelani ing mangsa ing katung ing masalah Islam mangka suntutur kang warna lawan kang sifat satune si Abdul Qadir Jelani ramping kang basa panras pating kang dadak pasegi kalawan jembatan ingkang pasariran panu atum jejeng kodemba sekali patuk sangat ingkang swarayan angling punikai kawirasartanani wong luhung lan luhur ingkang derajat sarta nalimuning yang widi dan pegat bangun lan tinaritakan kang siwi semui din Abdul Qadir Jelani urusen enam katahe Abdul Raja kang sepulan Abdul Ghaffar katika Abdul Jabbar lawan kaping catur ingkang kakasih Isa kaping lima ingkang wasta Ibrahim kana namamu mangkana malimu Abdul Qadir
sunat nerwastaning putra wanita nanging pinangyakan iko ingoni dong gesang ingkang raman ing putra mantap senji kalawan Abdul Qadir jalan angger bene sarerek tauna jujuluke si Abdul mangkana malaikat ingkang putra winastanan sampun Abdullah se Abi Ahmad wonten den ingkang ibu se Abdul Qadir kakasih Fatimah Dewi Fatimah kapuran se Abdul Sami gang bangsa Abdul Qadir Jailani derbebi bisa nunggal agak kasih Aisyah putra si Abdul maka cinaritakan lagi nalikane ing mangsa ning katelu mangkana ing desa jalan sangat ning katerangan kaperning jauh mangkana kaum samudaya sambian daudan kabeh ing yawo witi nanging tantina kaum samya kesadat ning wes maring Aisyah samya ledau dan kabe mangka Aisyah gopu anjrang ing latat lor sarwiana poe kesma sasampuning nana po Aisyah bakal jarak pangeran lampa ingkang luwih adil satu adiritan pindah upamaning tita saking junuta bakana wong komintang suka manira siga wangsul ing wes maneh sami amoyo